Kok pada pamer? Aku ora pamer. Maka aku ora duwe maku gedhe. Ketok. Udah subuge. Awak ireng lho, bangga aku. Nyapa? Ini panasan kuat. Anak putih. Nek srengenge ngono mengingis. Lop karek ketok matane tok ngono. Jebang bayi. Bangga. Pak Putih. Emang gosong. Gane ngarit ae kok. Nang luar kok kemaki. Bang bayi. Awak ireng ini lho. Ning sawah rasa kuat. Maculi galengane wong. Coba ora. Kok. Awak ireng jebat. Elak ya ben. Kayak apa ngumpul aku. Iya. Kayak aku macul. Tebang. Kuwi kuat bang. Tak sunggi silitmu nek kuat. Jebang bayi. Apa? Jebang bayi. Iki iso mengke keluar do maki. Duwe akeh. Bu. Kok do kemlelet. Iki ning omah tak jak senggel macul apa tebang ngene apa ya 4 kowe. Nek kuat tak ombe uyuhmu. Ana tebang. Klop ning tebon. Ketok matane tok. Ngono rasane tebang. Panas diaduk tok gatel. Pengin. Ya ora to. Ora. Kan wis luar. Jawa, nyapa pan? Tak tebang. Ini barek merantau. Bro. Masamu nang omah. Lemah. Bro. Bro. Yo, nek wani. Yo, tebang. Wani piye kowe? Awani. Saya meringis. Semaput tebang. Nang awak kaya kobong. Makane gales. Gales sing ngetno ta awakku. Ketok. Gales ya pokol jare bayang. Anak kowe resik putih. Apa ndiokol. Ngangkat kolongan tebu 5 kilo ae geblak munggah truk. Bro. Tak inget ringosku. Jinggotku. Salam damai ya. Aja padha pekuk. Nek kok dikekne video kok melu pekuk kabeh. Bro. Wis ngono ae. Kok mecahi barang-barang ke ora waras. Mbok dikirim ngene anake semuge aja ning omah kepruk ana. Keton bro. Pekuk kabeh. Wis ngono ae. Sukne. Bye. Saka Magetan indah nanti. Dulu
dulur dhewe, ngerti dulur dhewe. Oke,